Para pinisepuh para sesepuh ingkang satuhu binedtenan sumaramba sedaya para tamu kakung saha putri ingkang winengku ing pakurmatan. Hamburwakani anggen kula LAGUNG RUMYIN rumiyin sumangga tansah kula dherekaken manungku bojo. Ngaturaken syukur wonten ing Gusti ingkang MOHO Agung. Deninge awit saking sih wilasanipun ingkang sampun rumentah dhumateng panjenengan sedaya lan kula satemah ing wanci dalu menika saged pepanggihan kanthi kinayoman ing karahayon sholawat tuwin salam mugi tansah kunjuk dhumateng junjungan nabi agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam Inggih saestu dipun antu-antu berkah pitulunganipun syafaat wiwit gesang wonten ing alam donya dumugi yaumil kiamah samangke. Ing salajengipun minangka jejering pambiwara keparenga kula ngaturaken rantamaning tata cara ingkang badhe kagelar